iki. Wah, iki mesti kelakuane mak lampir iki. Oh, lah opo tenan to? Itu celek lan to, Pak? Mesti kelakuane mak lampir bedebah iki. Pan. Weh ya. Kang. Mbok aku diomongke Pak RT, tak melu main ketoprak. Alah, ambek sing tenang to, Pri. Sesuk aku yen ketemu Pak RT tak omongke. Oh, iya. Ning ya kuwi rungokno sik swara sulingku. Iki umpama gue ngiringi ketoprak piye? Prawe masuk. Cengengesan dah. Donatur. Oh, injih, Pak. Penyandang dana niku ajeng nyumbang kangge biaya produksi pentas ketoprak. Piye ndi? Angge kebeneran ta, Pak? Ati sumbang ya ditampi. Menawi esuk-esuk niku piyayune ajeng tindak mriki panggil jenengan, Pak. Ya. Anu tolong sampai no matur nuwun ya, Bu. Oh, siap lho niku. Ha. Wong sing ajeng nyumbang niku, Pak. Niku pecinta budaya sejati. Jane lho tenan. Di tengah perkembangan teknologi kados ngaten. Niku masih ada orang yang memegang erat kebudayaan leluhur. Kan niku di luar perhitungan semua orang, toh. Kowe kuwi jaman nom biyen lak kulinane dadi dagelan to, Gang. Kok dadak nyuling barang ki ngopo? Lah, iki bedane wong-wong karo aku ya ning kene iki. Aku kuwi wong sing selalu ingin keluar dari zona nyaman, mudeng ora mencoba tantangan baru, exploration. Ya iso tenan kuwi ora apa-apa, Gang. Lah kowe ki nyulingmu wae pales lho, Gang. Kok arep ngiringi ketoprak? Oh, iki sing ora mbok ngerteni ning kene iki. Bedane wong-wong karo aku ya ning kene iki, Pri. Kowe ngerti ora? Zamane iki zaman demokrasi. Kuwi ya butuh sing pales-pales barang. Ning sing penting konsisten. Ah, aku ya ora pede, Gang. Mending nglakoni awake dhewe sing mampu. Timbangane coba-coba ning luput. Lah iki bedane wong-wong karo Pak Gugang. Ah, genahno le. Bapakmu kuwi gen paham. Genahno. Nek wong-wong kuwi umum. Nek Pak Gugang kuwi ora umum. So. Jangan dile. Panen rambutan iki lho. Panen rambutan dhewe. Iya ki. Masa Kowe iki semune ora percaya to, Dul, yen aku iso panen rambutan dhewe. ya ora masuk akal to, Lek. Iki sorry lho, Lek ya. Masa kondisine jenengan kowe kaya ngono lho. Arep penakan dhewe. Ya impossible. Sing penekan ki ya sapa? Panen rambutan ki ora kudu penekan. Lah nek rambutan ra dipeneki apa arep dikosoti? Ki adus ki budal kerja. Kowe wis rong dina pamit lho. Piye? Nggih Bu Siti. Ya wis ana. Maksude Sendika dawuh juragan.
Ya beda to, Mas. Mas ember cilik karo gede iki. Sampeyan ki piye to? Iku lho iso lho, Dek, iya. Ya ora iso ngedusi bocah nggo ember cilik iki. Bocah ya ora iso dilingkuhne. Oh iya ya. Nek ember gede tak gak ada iwak. Ya iwak iki dipindahne ember cilik kan ya iso to. Ora kacen, nek memet 200 ya ame kabeh. Kowe iki piye to jane? Ya disai to. Gendang ngono. Ya suntas. Lah, kok mung ngene iki, engkau ora tau jawab kono dusi ora tinggali anduk. Lek, tulung dikon anduk ning jero kono, Lek. Walah, gah, bukan blusukan ning jero omah. Engko mbok tuduh tersangka no aku. Alah dirutak ndang to tulung to, Lek, ning jero kono lho. Lah mindul ning ndi ta? Oh, tuku bedak ana nang bali-bali yo. Ngrepoti wong tok ae. Ndene anduk nggih. Ora enek iman. Ning kono ora enek to, Lek. Ora enek ya. Ning jero kamar lho, Lek, golekno to. Wah, gah, bukan blusukan ning jero kamar ya bahaya. Ya nang tunggono memese nyo. Ya wis kono. Ngono. Kalau Pak De dulu ya. Awas dulu, Lek. Tunggu Pak D ya. Tihir. Ah, mau neng dia. Man. Apa? Delokan ki lho anakmu. Mana mau dolanan to, Lek? Anakmu seneng lho. Piye to? Tik nomor. Dipolahke kaya kobra India ngono lho. Joget ki ora. Sudane kowe kedapuk dadi apa, Is? Padha mbiyane Lek, dadi ratu kopi. Oh. Lah sampean dadi apa Lek? Aku ra melu main wis. Aku ki ngurusi manajemen. Manajemen apa Lek? Lah aku iki sebagian penggalangan dana, Is. Sing goleke sponsor. Lah tadi ketoprak iso ki. Iki bakal diragati tenanan. Ora emjeh-emjeh. Oh, berarti wis enek sing nyponsori Lek. Oh ya kena wis ono no, Is. Wong bagian penggalangan danane iki aku kok. Kena mesti spektakuler iki nggo. Mulane kowe engko mainmu ki sing tenanan, sing apik, sing luwes. Ora ingah-ingih. Iki bagian penyandang danane gitu. Pak Debio ki pemerhati budaya. Ora sah kakean ngecap. Weh, Pak Debio. Mas Bandi. Ricek. Saking pundi menika? Saka ngomahe Mas Kabul iki lho. Di anu Di. Iki arep ana penyumbang dana ketoprakan iki. Terus ki genah kebutuhan produksi iki bakal wis ana sing backup. Tenan apa? Oh tenan oh. Iki lho bagian penyumbang dana. Wis to, kowe kok bakal terpenuhi kabeh kebutuhanmu. Mulai imajinasimu ki liarno sisan. Yen perlu nganggo teknologi sing luwih mutakhir. Ben spektakuler, ya ta. Rasa kakean ngecap. Anu Mas Bandi. Iya, Pak. Manawi kepareng kula tak ngewangi-wangi ngragati pentas ketoprak niki lho. Oh, nggih. Matur nuwun. Ning prayoginipun panjenengan kalian Mas Kabul ngendika kali Pak Yusuf mawon. Panjenenganipun ingkang bagian produksi. Ayo terus iya.
Piye ta iki? Bocah mah dienggo dolanan koyo ngene padane ula kobra e. Bulanan piye tau memete seneng gembira lho, malah jogetan lho. Seneng kok tenan kok. Piye to lele, pademu karo bapakmu ki. Bocah padane ula kobra ra cetha kabeh. Lah mintu iki piye to kok malah diangkat. Kowe man sing nyeblung kene. Wah, apa ya kamot kowe iki kok aja Amat wis tondang tak karo tak sandingi to. selingi ngono ya. Keberatan pripun to, Mas? Lah mosok bukan kok kon nyuling to, Pak. Arep tekan ngendi? Niku ya jane keberatan, Mas. Nah, ning terus piye yang bocah ngeyel kok? Lah nggih, terus piyene niku sing kula pikir. Mbok coba dilatih, Mas. Mbok menawa iso diarahke. Nggih. Ning kula mboten janji lho, Pak. Iso nangani bugang. Pentas kodok praesuk niku, Pak. Niku ajeng diragati kali Pak Dibyo. Terus anggota niku mboten sahurunan. Nggih, Pak. Sedaya kabetan pementasan jenengan etang. Mangke kula pribadi ingkang badhe ngragati. Nah, menika tukul saking krenteking ati kula. Nggih, wujud katresnan kula dumateng seni budaya khususipun ketoprak. Kula malah dados pekewuh, Pak. Oh, santai mawon, Pak. Nggih mboten sapekewuh ngoten niku, Pak. Niat kula niku nguri-uri lan ngurip-uripi ketoprak. Dados mboten gadah pamrih punapa-punapa. Angel, Pak. Angel. Pados piyai kados Pak Dibyo niki angel. Ayo. Kersa bantu pendanaan. Para Pak mriki babar blas. Niku nek diibaratke niku kados napa nggih? Padha karo emas. Ora usah kakean ngecap. Emas sing gumledak di antara rongsokan. Nggih. Ning ngeten Pak Dibyo. Kula matur nuwun sanget. Panjenengan sampun peduli lan kersa bantu kegiatan ketoprak Langen Udiguna. Ning nek babakan lakon menika sampun sepakat. Kami akan meneruskan perjuangan Kanjeng Ratu Kalinyamat. Lah, mbok menawi perkawis lakon jenengan menika kurang seralah. Masalah lakon kula manut kemawon. Monggo panjenengan lajengaken ingkang sampun dados kesepakatan. Kula naming badhe nyengkuyung. Tuwekan ora teges kabeh. Bu Siti, nggah melu goyang kula sulingi. Kalau gawane numpuk kendang nyambut gawe. Ah, mungkin untuk bu sik gayeng iki lho. Ora, ayo budal. Oh, wedian kabeh. Kok penak ya? Penaknya bisa kayak gitu.
sampean ini ora sah kakean ngecap. Nanti malah diarani nih, aku ki lagi kampanye. Jadi sampean ini cerdas. Ning yo mung kuwi, maine iku kurang halus. Lah jenengan mangke niku bakal modal duit kathah lho, Pak. Nek mboten enten hasilnya nggih percuma. Lek kula ngecap niku nggih ben warga Kampung Riwil niku ben do ngerti nek kebaikane jenengan niku nggih enten imbal balik. Iya, ning ora perlu kesusu. Ono unen-unen. Teruslah berbuat baik sampai kamu dianggap caleg. Nah, jadi ben warga dhewe sing nyandai. Awake dhewe ku ora perlu koar-koar. Kok doko brai ndiae gawane pos rampung. Pun beres Bu, mang tiliki lho, moting punting trentel ya. Hilang. Bang, aku wis ngomong badi apa durung? Nek aku meh melu ketoprakan. Oh iya wis prek. Ning enek syarate Apa? kudu olah tubuh dhisik. Olah tubuh. Iya kaya momon karo Bu Siti iki lho. Lah mlebu ember kono. Yo nyemplung no wong. Nyemplung. Nah, dia kok. Nah, yo. Kira aku gini. Set. Iya.